Apa sampean kok meneng tok? Apa? Kan pikiran. Pantes rambutnya putih kan. Ben kabeh lak tuwek aku. Iki efeke akan mikir utang. Kamu terlilit utang ta? Iya, sampai dikodak-kodak debt collector aku. Piro utangnya? 10.000. Katanya nyele ta ning aku. Ya apa? Yen kamu duwe. Endi kene? Duwe. Ya padha aku. Hah? Wingi aku kelangan duit pisan. Iso. Iya. Aku ning omah ku yo. Ndelek duit nabung. Terus Bret. Nabung iki. muni ngono. Iya. Ayo nabung. Sesuane kate tak cukup gawe tuku rokok yo. Ndak ono duit kon. Kok iso ada ono? Nang ndi? Ndak ora. Mosok nang omahmu ono maling? Lho iku pul. Mosok lek supri tanggoku iku sing anu ta? Sing cukup ta? Tak kira. Iyalah ndak kira. Ku apik ku, alim Iya. bab. Apa bojone lek Jainab pisan? Iya paling, tapi ndak kira. Tak Paling kira soge. yo. Makane iku. Bingung aku iki. Sopo jare Apa iku? tuyul ya? Hah? Tuyul. Tuyul. Iya. Bentukane apa tuyul? Iya. Udah kandel wote. Pengen orang ireng. Bondol. Sopo iku? Tuyul. Apa aku tak kudu nyeluk Mbah Jambrong iku yo. Dukun iku ta? Iya. Iya mending ngono. Kan sesama dunia. Duniane padha. Dunia anu gaib kaya. Iya kan Mbak Jambrong iso ngatasi. Pola anak buah iku yo. Iya apa? Iya, Coba, ayo wis. wis. Ayo mrono yuk. Ayo saiki. Kancane aku. Oke. Dik Nabila. Pancen cek ayune awakmu, Dik. Untune gengsul. Irunge mancung. Motone bunder. Rambute lurus. Pancen wanita idaman. Dik Nabila. Lek Nabila koncone aku iku, luput wis. Ireng. Salah ngamuan san. Lek iki prei wis. Dik, saking sampean ono ndek kene, Dik yo. Tak guna-guna sampean, Dik. Marine sampean kate konser ndek kene. Wah, cium sih. Ambu tepok. Aku lek ndelok sampean, Dik. Kepingin tak bolongi ae ketepok iki. Aku iki kudu iso gerakane sampean. Ben aku ndak izin karo wong liyane, fan-fan liyane. Aku ben penggemar berat. Cek tak palebrane sik. Ngene ya, Pul. Mosok laki ini sama Mbak Jambrong. Iya, biasanya lewat kenean aku. Nah, Mbah Jambrong iku nek sore-sore metuan golek rondo. Ah ya doyan ayo rondo yo. Tuwek. Sangean. Iku. Nah, iya jadi kuwi. Syukur. Adon yang main. Pul. Drone. Mbah Jambrong pul. Drone. Dipeteng saiki ku. Aku kalah Mbah Jambrong iki caro iki. Ketokane yo. Opo iki? Ayo. Mbah Jambrong. Opo ket ngageti ae. Lapo ban ngene, Bang? Lapo? Iki lho, aku
fan Nabila. Tapi aku ketok mau sampean koyo gelon ge jin yo. Ora awakmu iki. Lah opo gelem jin barang jin tak ketok. Iki opo ketok wadang. Ayo. Jin. Endi ayo? Iki lho ni. Kono fotone Nabila iki. Yo iya yo. Fan berat. Abu wah. Sampean macak serem-serem ngono. Fene JKT48. Mangkane persis Nabila ra ini. Iya ta rek. Aku koyo Nabila ta. Wis, Mbah. Lupakan sing jenenge JKT48. Aku yo ono perlu ning ngene. Ono perlu opo? Lungguh iki sing enake paling. Ayo, lungguh sik. Ya lho. Ono perlu opo meneh. Ngene, Mbak Jambrong. Duweku ning omah sering ilang-ilang. Bayang 10 juta ilang, Mbak Jambrong. Aku pasti sik ngono sing ngutoyol tong. Jampuk tenan, Mbak Jambrong. Ya iya. Terus ya apa enake? Ayo saiki wis budal wis. Wah, ndak iso aku lek saiki. Sayang Nabila kate ongser. Ndak iso ora? Ya apa lek esuk ae? Ya apa ya, Pur? Iki om mending iso. Esuk ae wis. Bareng-bareng. Ya apa? Tapi ngene, ciri-cirine wong sing ngutoyol iku yo. Iya. Tak kandhani to. Heeh. Tangane didekek mburi biasane, koyo gendong arek cilik. Ciri-cirine ning kono. Eling-eling ya, Pur. Ana tanggamu sing ngono biasane. Tak goleki engko wis pokoke wis. Ya wis. Yo. Ya wis ayo balik wis. Ayo. Sore tak mulai pisan. Ayo. Sore mulai wis. Yo. Pul. Hah? Apa sing mau Mbak Jambrong sing diomongno ciri-cirine, Pul? Pokok yo. Heeh. Wong sing tuyul iku. Heeh. Tangane ngene. Ning mburi. Iya. Eling-elingen yo. Iya aku eling mesti. Wedi lali aku. Yo. Ayo wis, mulai wis. Oke. Selamat maghrib iki. Bruh. Opo? Kaget ya. Aduh, kabah aku, Mbak. Aduh. Kok pipimu kok dicekeli? Dintup tawon. Duduk. Aduh. Terus apa? Apa ditapuk jin? Ndak kok, aduh. Apa? Ngene ceritane Mbak Jambrong. Duitku iki, duitku ilang. Ngeto yo lah men yo. Duwe apa toyol apa kon iki? Sampean lho, tangane ning mburi ngutoyol yo. Hah? Serobon, tangan mengene tok dikira ngingu toyol. Ojo nuduh sembarangan sampean. Balena pokoke duit ndak. Oh, sampean sik tetep nuduh aku. Iya. Pengen duit sampean balik. Ah. Yo tak balik no 2 kali lipat.